Padake wong loro saudon telu saurupan. Tak pikir-pikir tok sumbering perkara niku saka sampean. Lho, kok aku ngopo? Sampean nek ora negarane ketaman pegeblok tanah lamun nyilih pustaka Jamus Lima Sada. Kenapa geblok ora kuwi dudu kuwasaning Kresna. Kuwi paring sing gawe jagat. Mula aku ora duwe kuwasa nolak kalon pegeblok mau Bagong. Wis pokoke kula ngluputke sampean. Nek ana apa-apa Petruk nganti cilik lara gedhe tekaning pati. Ora ana wong sing tak incer selawane urip ana ing jagat kejaba mung Ratu Ndarawati. Lah yen kowe arep ngincer karo Ratu Ndarawati saiki sisan dirampungi. Oke. Padake wedi aku. Dirampungi cara piye? Kowe nantang karo aku sing tak wedeni apamu? Dudu ning kene papane wong Bandayuda. Ayo metu jaba. Piye? Metu jaba. Isine aku terus. Isin ngopo? Mau jujur karo aku. Ora ngematke apa ora? Jamku anyar. Iya. Ning jame anyar kok. Le mlaku miring-miring. Aku ndak tok loke kowe iki nek aku ndek apa-apa senengane ngeloke. Wah, ming jam anyar kok le mlaku miring-miring. Abot. Lapis emas e. Waduh. Wong sak Bagong kok tuku jam lapis emas. Tak gorong dina wis biru saiki. Lah tegese kuwi ora lapis emas ming krum-kruman. Jam piro saiki? Tengah loro. Nah. Kok wis lagi jam 10 kok tengah loro. Ngono aku tak blandangke. Oh. Ngono wis ngerti nggone atret. Jam kok atret ora. Ono kawan Bagong keladuk gecul ku marucul. Jame anyar. Nggih. Ya syukur yen to kowe ngabdi ning Amarta isih mipik-mipik Bagong. Ora ketang mung jam. Pangestunipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma pendak-pendak panjenengan paring gaji kalian kula tertentu kula celengi. Iya Bagong kuwi becik kanggo dina sesuk yen kowe tuwa. Mekaten Bu Sinuwun. Bukti kula kanja nggih Sinuwun. Iya Bagong. Ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ponokan Petruk padha raja sak pratamu. Pangestunipun Sinuwun Ndarawati wilujeng bukti kula kunjuk nggih Den. Iya Petruk tak tampa. Pangestuku tampanana Petruk niki sangat anggen kangge ndadosaken jimat. Ponokan Bagong Padhararja mengentenipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjung nggih Den. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana nggih sangat anggen kangge ndadosaken jimat paripe. Petruk kanthong bolong Padhararja sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjung. Ya tak tampa pangestuku tampanana nggih sangat anggen kangge ndadosaken jimat. Ponokan Bagong Padhararja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjung. Bagong nun kowe tak tuturi gelem ora? Perkawis menapa? Napa kula kleru? Napa kula lepat? Yen kowe ora ngrumangsani kleru mestine kowe tak benake gelem jare kowe nyatane wong tuwa. Tur dasare kowe iki panakawaning para Pandhawa. Aja nganti sak tingkah lakumu gawe wiranging para Pandhawa. Cukup eneng negara Ngamarta, eneng Datulaya iki mau kang nembe wae kelakon. Nggih, perkara napa to? Yen ngadhep ana ngareping ratu kuwi nyembah laku dodok. Kowe tanpa nyembah tanpa laku dodok ratu tok jak salaman ki anggape ratu ki sanak kadangmu dhewe, kulawargamu dhewe napa piye? Walah, masalah niku to. Iya. Napa nyembah niku kudu napa? Lho, kudune kowe ngadhep karo ratu iku kudune nyembah. Lah nggih kula takon nyembah niku kudu napa? Nyembah niku ora kudu. Salaman niku ya memperlambangkan persahabatan. Kula niku kalih Sinuwun Prabu Darma Kusuma niku wis kaya napa nggih panjenengane dadi Nalendra menika nuwun sewu. Kula jak salaman kowe mboten duka kok sampean sing wong liya kok duka-duka niku jane masalahe napa to? Aku ngandani karo kowe men ngerti tata krama. Kula niki wis tuwa ora usah dadak dinahi tata krama, kula niku wis ngerti tata krama. Kula niku ya sekolah e. Kula niku ya lulus e. Kejar paket B. Ming lulus kejar paket B kok ngleleng ngono. Ora iki lho, Tro ana wong salaman karo Nalendra. Wong sing dijak salaman wae ora nesu kok wong kono-kono nesu ki maksude piye aku tak takon. Wis. Ndak dadi masalah aku ora seneng. Pokoke kowe ngalah wae.
Mumpung aku bendina bar-belan lho iki. Iya. Bar-belan apa? Jam. Isih jam. Boyo wis togong mesake. Kancane ora ngene-ngene terus saben mengi pothok sesisih. Ya wis nek ora tak kandhani sakarmu, sak tingkah lakumu sakarmu. Nggih. Pun sampean mboten sah nyaruwe kula ora arep nyaruwe sampean. Wonten mawon beres kok. Ning aku ki kandhani karo kowe. Niki mang buktekke. Sinuwun. Apa Bagong? Sampean tak jak salaman gerah penggalih. Ora Bagong. Nah, rungokke. Wong sing kono wae ora gerah penggalih, tenang-tenang wae kok wong kono-kono kok unggah-ungguh tata krama apa? Sinuwun Prabu Darma Kusuma ki malah justru ratu sing pancen ngerti karo kawulane, dhek dijak salaman kawulane ora nesu, disembah ya ora nesu, kuwi ratu sik merakyat. Ora kudu ratu kok disembah kowe, ora kudu dheweke sadar nek dhek dadi ratu ki mbiyen sing nyoblos ya aku barang kuwi. Iya Bagong, aku matur nuwun. Sami-sami mboten dados menapa sinuwun. Iya Bagong. Koko Prabu nggih sampun perkara kaya ngono kok digawe perkara. Aku ki jane mingkon benerke. Ning kok malah aku sing diwejang karo Bagong. Lah wong Bagong menika nuwun sewu, Piyayi Wasis. Nadyan kados mekaten menika Bagong menika wong pinter, Bagong menika ora wong cubluk, ya mung pasuryane wae pancen rada kuciwa. Ning nek pikirane nuwun sewu menika lantip panggraitane. Ya Bagong ya ora patek kok. Kuwi apik dialem ora gelem elek dilokke moh ki angel lho wong kaya ngono kuwi. Petro, Nun, selamat tekamu. Ndara Werkudara wilujeng. Bagong, Nun, selamat tekamu. nggih. Wilujeng Ndara. Yo. Prayogakno. Nun nggih sampun boten kirang prayogi. Bagong prayogakno. Nun nggih sampun boten kirang prayogi. Petro, Wonten dawuh sinuwun. Padharjo sapraptamu. Wilujeng dereng sambikala bekti kula kunjung nggih Den. Iya Petro, Bagong Padharjo. Nggih Ndara. Pun sawetawis boten rawuh teng Karang Kadempel nyambangi para Panakawan. Iya. Pun wonten 3 sasi niki sampean boten rawuh teng Karang Kadempel. Wah, wis Panakawan do golek papan pendelikan. Mergane ngopo? Sampeyan boten rawuh teng Karang Kadempel niku sing dadi dayohe Semar Gareng Petruk Bagong niku mung debt collector. Ya sesuk aku tak tekan Karang Kadempel. Mengko tak rampungane. Alhamdulillah, Truk, beres, Truk. Petruk Raharja sapraptamu, Panakawan Raharja sapraptamu. Wilujeng Ndarana Klasdewa bekti kula kunjuk. Wilujeng Ndarana Klasdewa bekti kula kunjuk. Panakawan Wonten dawuh sinuwun. ana wigati apa dene jeneng para sowan mongko tanpa tinimbalan. Apa saka karepmu dhewe, apa saka diutus bapakmu Semar? Sampun parang matur, Iya wis ndak keparengake. matur sembah nuwun. Kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul bilung teling ron klopo. Apunten ambek bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atur sapaduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kaya ora dadi ngopo Petro. Ingkang sepisan sowan kula menika ngaturaken sembah pangabekti ndungkap angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipunutus. Dipunutus Bapak Semar Badranaya. Bapakmu ya gene Panakawan, utusan marang jeneng sira. Bapak niku pun wonten sesasi niki kaya wong lara ning jane mboten lara. Bapak niku wis ana sesasi niki kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning kok tingkah lakune kaya wong sing kurang waras, kurang sehat awake bapak niku. Merga pun wonten sesasi niku bapak niku ora gelem mlebu teng omah. Ming teng ngajeng griya tenguk-tenguk longok-longok dicaosi daharan ora didahar, caosi unjukan ora diunjuk. Mongko nek dalu ya ora gelem sari teng lebet griya, anane ming kemul sarung teng ngajeng griya. Nah, kahanane bapak sing kaya ngoten niku ndadekake bingung anak-anak. Gareng Petruk Bagong. Tumuli kula ngejak Gareng kalih Bagong suwan ngersani bapak nanjeke kahanane bapak. Tumuli bapak kula tantang, ngono apa to Pak jane? Kok sampeyan legel-legel kaya ngono? Nek bapak duwe pepinginan kuwi paringa dawuh. Mergo anak-anak saiki wis mentas kabeh. Garing wis omah-omah, kowe wis omah-omah, Bagong wis omah-omah. Nek eneng wong tuwa sing duwe kerepotan mongko anake wis mentas kabeh. Kuwi jane
apa sing dikarepke wong tuwa kuwi dadi tanggungane anak. Mergo urip ki cakra manggilingan. Biyen dhek aku karo Gareng karo Bagong isih cilik dadi tanggungane bapak, ning saiki bapak dadi tanggungane anak-anak. Mula bapak paring dawuh, jane pengin napa? Bareng kula matur ngonten niku bapak terus krekel-krekel gelem dehem, kersa nyumet rokok. Terus paring dawuh kali kula. Iya Petruk, bapakmu paring dawuh apa? Ngene ya Truk, ngene ya Reng, ngene ya Gong. Aku meneng wae iki ora mikir karo kahananku. Aku meneng wae iki aku ora mikir karo kahanan anak-anakku utawa keluargaku. Aku kuwi urip ana ing jagat kuwi duwe kewajiban ya kuwi memayu ayuning jagat mbabar katentreman. Monggo sing tak mong kuwi para satria ing ngatetken ati suci pepayung budi rahayu para paya Pandhawa. Aku mapan ing negara Ngamarta kuwi tak niati. Nalika semono aku seneng negara Ngamarta kuwi dadi negara ingkang subur makmur warata tias bagya mulya gemah ripah loh jinawi kawulane tentrem padha mat sinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Aku seneng mula Ngamarta kuwi kondang kawenang-wenang ning sawangen Truk. Saiki Ngamarta dadi ora padha kaya mbiyen. Ngamarta kawulane padha regejegan, sithik-sithik padha bentak sirah, sithik-sithik padha gelut, mung perkara barang sing sepele. Mongko nggone regejegan kuwi ora kok karo wong liya, malah karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparu mung perkara barang sing sepele. Lah kanan sing kaya ngene iki tak anggap yen to Ngamarta ki menanu kawulane krisis kamanungsan utawa krisis moral. Papan-papan pangibadan ora diparani, papan-papan pasinaon ora ditekani, sing ditekani papan-papan maksiat. Mula kahanan kaya ngene iki nek tak nengke wae, nek nganti Ngamarta rusak, gedene Ngamarta kuwi rubuh. Sing diluputke dudu sapa-sapa ning Semar. Semar ora iso momong negara Ngamarta kanthi becik lan apik. Mula kanan sing kaya ngene iki kudu tak rampungi, kudu tak rampungi. Aku kudu iso mbalekake negara Ngamarta kuwi mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Kawulane tentrem, kawulane ayem, ora ana tumindak sing nalisir saka angger-angger pranataning hukum negara Ngamarta. Mengkono Petruk, nggih. Lah, sranane aku pengen bangun pura kencana, Truk. Kaget kula. Semar niku wong sekeng, Semar niku wong ora duwe, Semar niku wong melarat. Kok arep bangun pura kencana wis iso diwestani pura niku papan kencana niku barang sing larang utawa kencana niku Mas Jamrut Hergeni menika wujudipun kencana. Apa ya Bapak iso? Gose kowe aja salah tampa, Truk. Aku bangun pura kencana iki ora kok bangun papan sing magrong-magrong dumadi saka Mas Mutiara Jamrut Hergeni kuwi ora. Nanging aku mbangun pura kencana kuwi papan kencana kuwi Mas. Papan sing ngembane uripe para kawula sak negara Ngamarta kuwi ayem tentrem rukun manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane sumuyut marang Pangeran Sinuhun Prabu Darmakusuma. Aku pengen ndadekake negara Ngamarta kuwi kaya dene wujuding papan pura kencana ingkang kebak kanikmatan, kebak kabungan lan kebak kabagyan. Oh ngaten Pak. Iya. Terus pripun kula matur ngaten Bapak paring dawuh. Ning syarate ana. Syarate apa Petruk? Kowe tak kongkon sowane negara Ngamarta, Pandhawa 5 cacahe aturana rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Merga apa Pandhawa kok kudu rawuh ning Karang Kadempel? Pandhawa ki pangareping para kawula. Pandhawa kuwi sembaning para kawula. Nek kawula kepengin ayem tentrem, Pandhawa aja wegah caket kalian para kawula. Merga kawula ora butuh dibiyuki brana picis, kawula ora butuh dibiyuki bondo donya. Ning kawula butuh dicaketi atine, dicaketi rasane supaya rumangsa yen to raket karo pangarepane, wekasan padha sengkut bumregut bangun praja, bangun negara Ngamarta saengga gegayuhanku iso kasembadan. Ngaten menika keparingipun Bapak Semar. Mula kowe sowan ning negara Ngamarta, Pandhawa 5 cacahe aturana rawuh ning Karang Kadempel. Mila sinuwun, sowan kula menika namung badhe-badhe muyung dhateng jengandika sak kadang-kadang keparenga tedhak wonten ing Karang Kadempel. Mastuti dhateng ngendikipun Bapak Semar Badranaya. Matur sembah nuwun cekap semanten atur kula. Monggo kula ngarantu dhateng sabdanipun Sinuhun Prabu Darmakusuma.
Petro, Nun. Gegayuane bapakmu kuwi pancen bener, apik lan becik ngono iki. Nanging aku tak taren karo dulurku papat cacahe, merga Pandhawa kuwi 5, ora ming Puntadewa pribadi. Wah nggih monggo menika langkung prayogi. Mrika ing dipun pestani musyawarah menika ngaten menika. Menawi Ndara Werku Ndara Janaka Ndara Klasdewa kersa rawuh teng Karang Kadempel, ah niki ateges gegayuhane bapak bakal kasembadan. Werkudara, nggih. Si Adi wis midhanget ature Petruk. Wis, penemune si Adi piye? Petruk, Nun, yen bapakmu bakal bangun Pulau Kencana, kuwi gegayuhan sing luhur. Malah yen kepara matur karo bapakmu, yen butuhake Prabeya, butuhake apa wae, aja metu saka bapakmu. Ning metu saka Jodipati, aku ora bakal wegah cucul kanggo kasembadan gegayuhane bapakmu. Alhamdulillah. Matur suwun Ndara Janaka pripun? Petruk kanthong bolong ora ming Jodipati. Yen perlu akal bakal sabiyantu kelawan bapakmu, ya lahir, ya batin Petruk. Jan matur sembah nuwun. Ndara Klasdewa pripun? Petruk kanthong bolong aja kuwatir. Yen pancen ragat saka Jodipati lan Madukara isih kurang, yen perlu sawu jajar kasatriyanku digadhekke dhisik ora apa-apa. Kanggo ragat bapakmu Petruk. Estu menika? Iya Petruk. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Ndara nekul anu Sedewa, iya Petruk aku ya ora bakal wegah. Apa sing dibutuhke bapakmu aku bakal nyukupi. Gegayane bapakmu mau luhur Petruk. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Jan kelakon penjangkane bapak. Ngetokke nek ndara-ndara kula Pandhawa menika nuwun sewu mboten lali dhateng menapa ing sampun dipun tindakaken bapak. Nyatanipun bapak menika sangat ageng lelabetanipun kaliyan para pemundhen kula Pandhawa. Petruk dalem aja seneng dhisik. Lha pripun wong sedaya pun sarujuk kok. Panjenengan kantun bidal kula kantun mangkat, ndara-ndara kula Pandhawa nggih kantun tindak. Kok tasih paring pangandikan mengko dhisik? Merga bingung rasaku Petruk. Sebabe Koko Prabu Ndarawati rawuh mrene, Koko Prabu Baladewa rawuh mrene kuwi uga mbutuhake pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Lho. Sinuwun Ndarawati. Iya Petruk. Mulya yen to aku nuruti karepe bapakmu. Duh nyono cerak nyono padha mestani yen to Ratu Ngamarta kuwi mencla-mencle ora iso dicekel gunemane. Monggo rawuhing Koko Prabu luwih dhisik tinimbangane kowe. Ngerti Petruk, nadyan kuwi wong liyan kebrayan nang yen to luwih dhisik kudu tak dhisikake. Nadyan kuwi sedulur kula warga, yen to tinemu mburi ya kudu tak ladeni tinemu mburi. Kuwi pernatan negara Ngamarta mula ora kena diterjang sarta ora kena diterak. Sing gedhe pangapuramu Panakawan Petruk, Pandhawa kudu ngrampungi negara Ndarawati dhisik, mengko sawise kuwi budal ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus kelima sada. Waduh, Gong, mulih le. Mulih piye? Ora entuk gawe. Kok iso? Kok iso? Lah iki sinuwun Kresna luwih dhisik rawuh, sinuwun Baladewa luwih dhisik rawuh. Mbutuhke pustaka jamus miyang jimat lima sada. Ardiasta ning Ndarawati. Sinuwun Ndarawati kok mbutuhke pustaka jamus lima sada argo ngopo? Ndarawati ketaman pegeblug Bagong, bisane waluya nirmala temajati, jati temah mulya. Yen to ditumbali pustaka jamus miyang jimat lima sada. Oh, piye? Dhewe kalah dhisik kok. Pernatan Ngamarta ki sapa sing dhisik dhisike, sapa sing keri dikerekke. Mula wis ayo mulih, ora dadak awak dhewe piye-piye engko ndak malah dadi geger, mulih wae matur karo bapak nek sowane awak dhewe kalah dhisik karo Sinuwun Ndarawati. Sik terus, kuwi arep ngopo? Nek entuk aku tak omong nang ngarep kono, nek entuk nek aku ki nek omong ya mek ngawur. Ning kadang kala omong aku ki sok bener. Heeh. Terus aku tak sik matur. Lah aku kowe pindah mburi. Oh iya. Ning ora gawe masalah lho, Gong. Ora, aku ki ya tak ati-ati nang kraton kok ndak malah kesalahan meneh. Heeh. Mergo nek gawe masalah iki dudu nggonmu, iki ning kraton Ngamarta. Wis ngerti? Ya. Alon-alon ya. Alon-alon ndak usah kuwatir. Iya. Panakawan Bagong arep matur apa?
Niki enten sinuwun. Gandeng Petruk. Niku nuwun sewu, SDM-e rendah. Dadi Petruk niku mboten iso omong secara napa nggih? Apa? Sing pinter ngene lho, sing mletek pikire. Iya Bagong, kowe arep ngrembug apa? Kula ajeng matur sanipun Sunan Prabu Darma Kusuma supados atur kula menika kinarya panglimbang. Panglimbang penggawe panjenengan supados dipun gelar lan dipun gulung sampun ngantos klintu anggenipun netepaken sewiji-wiji. Wah, pedian. Pek mau Gong. Meneng kowe madang wae. Oh iya. Rasa gagas aku kowe. Iya. Sekecake. Perkara apa Bagong? Nuwun sewu, sinuwun Prabu Ndarawati wau paring pangandikan nek negara Ndarawati ke Taman Pegebluk. Iya pancen mengkono Bagong. Terus bisane Waluya Nirmala Temajati yen to ditumbali pustaka Jamus nyang Jimat Lima Sada. rong perkara niki ajeng kula rembug. Rong perkara tok rembug kepiye? Sepisan negara Ndarawati ke Taman Pegebluk. Nah, nuwun sewu. Sing jeneng Pegebluk utawa welaking Jawata sing tumiba wonten ing jagat menika sejatosipun ukumane sing gawe urip dhateng papan sing ora gelem dielingke. Tegese sing ora gelem dielingke niku menungsane kon manembah ora gelem, kon tumindak apik ora gelem. Mula kala mangsa Gusti paring pagebluk dhateng papan menika merga menungsane wis ora iso didandani. Iya Bagong Niku terus saniki kula ajeng matur. Iya. Negara sing paling jahat utawa negara sing paling elek menika nuwun sewu sak ngertos kula lho, ora negarane ning sing ngasta bawat pemerintahan menika negara Ngastina. Sing dadi ratu Prabu Duryudana menika ratu sing angkara murka. Negara Ngastina niku ora ke Taman Pegebluk, mongko kudune Pegebluk niku nek tiba-tiba teng negara Ngastina merga Kurawa wis ora iso dielekke pakartine. Ning kok tiba teng negara Ndarawati, mongko Ndarawati niku sing lenggah Prabu Sri Bathara Kresna. Mongko Sri Bathara menika sing jejuluk wonten jagat menika wonten loro. Siji Prabu Sri Bathara Rama, angka loro Prabu Sri Bathara Kresna. Apa to sebabe kok jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna? Amarga menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa to Sang Hyang Bathara Wisnu? Nika dewa sing tukang nentremke jagat. Dadi tentreming jagat menika gumantung karo Bathara Wisnu. Iya Bagong. Heeh. Anu iya. Anu nggih. Iya Bagong. Lah saniki Pertanyaannya kuwi apa? Oh iya iki wayang ndeng lali aku. Aku kaya ning balik RK e, Truk. Balik RK ora ono ilang suwe kok. Pedukuhan. Kaya menehi penyuluhan Pok Giat. Ah iya. Pok Giat. Pitakonane mboten sanes kejawi namung nuwun sewu. Negara sing ketunggon Prabu Kresna titis Sang Hyang Wisnu kok ke Taman Pegebluk. Niki napa mboten langkung prayogi dicek dulu. Dipresani rumiyin. Ngoten. Perkara mengke ke Taman Pegebluk saestu menapa mboten masalah. Sing penting ditiliki riyen, aja nganti kleru dalan. Mengko nek kleru dalan, gegetun mburi niku pun mboten nonton anu medene napa jenenge. Ora ono asile. Udu hasil. Mboten nonton prayoganipun. Ketoke ya udu kuwi, Kang. Heeh, sik lagi mikir aku. Mboten nonton apa Bagong? Seta. Anu napa ginanipun. Nah, mboten wonten ginanipun. Iya. Terus saniki kula tak takon. Pustaka Jamus Lima Sada menika estunipun mboten kok pusaka panjenengan tok.
Mboten namung pusakanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma sak kadang-kadang Pandhawa gangsal cacahipun. Ning niku pusakaning bangsa Ngamarta, pusakaning kawula Ngamarta. Nek Ngamarta kelangan pustaka Jamus Klimasada, menika para kawula badhe ketuyang-tuyang uripe. Mulai ngawur ketuyang-tuyang iki apa? Ketuyang-tuyang iki apa? Pokoke rekasa lho, Tru. Nek bahasane wis dodong. Ketuyung-tuyung. Rekasa uripe, tanduran ora bakal tukul, uripe masyarakat ora ayem. Luwe-luwe Pandhawa nek kelangan pustaka Jamus Klimasada niku sapa wonge sing ora seneng karo para Pandhawa nek ajeng damel cintrakaning para Pandhawa ngibarate angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Ngoten. Terus saniki kula tak nyuwun pirsa, nek saniki terus mung dienggo tumbal. Monggo nggo tumbal niku apik-apike mung dipendhem. Ateges pustaka Jamus Klimasada menika mboten wangsul dhateng para Pandhawa. Ingkang mekaten Pandhawa badhe kecalan pustaka Jamus Klimasada. Iya bener apa Kang? Mangke riyen kula dherek rampung. Iya sakarepmu Bagong. Terus saniki perlu dipenggalih. Saniki perlu dipenggalih. Nuwun sewu, saniki niku akeh wong nyilih anu nyewake sandangan wayang wong. Iya. Saiki akeh wong nyewake sandangan, akeh wong pinter sulapan, akeh wong pinter apus-apus. Nuwun sewu, kula mboten ngarani. Nuwun sewu, ya nek iki nek kresna tenan. Nek udu, ayo. Upama niki panjalmaning mungsa, niki panjalmaning wong sing ora seneng karo para Pandhawa mung arep gawe cintrakaning Pandhawa sarana nyuwun ngampil pustaka Jamus nyang Jimat Klimasada. Terus Pandhawa kelangan pustaka Jamus Jimat Klimasada. Terus wong sing ora seneng niku wau ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa. Apa ora cilaka? Ngoten. Sampeyan niku dadi ratu aja ning paningal lair tok, ning paningal batin kedadi wong akeh. Amarga saniki akeh telik Mangendrajala ingkang badhe andhasta pustaka Jamus Klimasada, ming kepengin kenggonan pustaka Jamus Klimasada nganti membo-membo sanak kadang, membo sedulur niku perlu dipenggalih. Sabab nek mboten ngoten, kula mboten truk jojokane kon mandeg truk. Iya. Nek tak-tok iki aku omong wae. Nganti kentekan akal aku. Heeh. Wonten niku malah kira-kira pas. Ngoten, niku dadi perlu dipenggalih. Ampun kok sembrono. Niku pusaka sing dadi penguripane wong sanegara Ngamarta nggo sembrono. Nek nganti diasta Sinuwun Darawati, siji jebule dudu Sinuwun Darawati ning panjalmaning mungsuh wis kebacut diasta panjenengan kelangan pustaka Jamus Klimasada kapusan karo Sinuwun Prabu Kresna. Wah, apa ora cilaka? Apa ora geger jagat Ngamarta? Manus maning jajalan iblis lan sukertaning bawana. Wah, derajate ming batur kok drangap-drangap nerweteh kaya bedhek semun apa pategalan drewi kok grojogan sapi. Bagong. Ponokan Bagong. Bagong. Noleh mrene. Jam pira ta iki? Ah, ora urusan jam. Yo jame anyar kok delek-delon nilai jam, delok-delok nilai jam. Kowe mau geneman piye? Kowe mau geneman piye mulo gage saiki kowe tak takoni wangsulana. Kowe mau geneman piye? Kowe mau omong piye? Lali. Wis ket mau le omong. Wis lali Sinuwun. Kowe ngino karo Yai Prabu Ndarawati. Kowe ngarani to Yai Prabu Ndarawati ki panjalmaning mungsuh kang bakal lembut pustaka Jamus Klimasada. Ya ora. Kowe ngarani Yai Kresna ki panjalmaning mungsuh sing bakal gawe cintrakaning para Pandhawa. Iya apa ora? Iya. Wis domongi iya kan dadak iya apa ora? Iya apa ora? Anggepmu apa? Kowe wani nyerweteh gunemamu ngino wareng Yai Prabu Ndarawati anggepmu apa? Mboten napa-napa. Kowe iki derajatmu apa? Kula batur. Yai Prabu Ndarawati Niki ratu. ing atase kowe batur kok wani ngino karo ratu. Nuwun sewu, sing kagungan asma Sinuwun Ndarawati sapa? Lho, Yai Kresna. Sing tak ece meneng wae kok wong liya geger ki napa? Hah? Sing tak ece meneng wae kok wong liya kok geger ki ngopo? Lho, aku kakange. Tru, kowe kakangku ya, Tru. Udu. Tru. Emah, Ora melu masalah ya. Aku keweden iki, Tru. syukur aneh-aneh ora. Engko jamku nek anggo perang mati lho. Mati tenan tok detikane kok bali mutere ngiwa. Ngiwa ya ben ora. Terus iki wani karo Yai Prabu Ndarawati.
Tegese kowe wani karo ya Prabu Ndarawati padha karo wani karo Natamandura Prabu Baladewa. Ayo saiki kowe bali. Kowe bali. Bali teng pundi? Bali nang Karangkadempel. Kok kon bali niku pripun kula niku diweling karo Bapak Bagong Petruk kowe bali kena ning kudu bareng karo Pandhawa 5 cacahe mundi pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Tegese kuwi wangkal. Mboten wangkal. Ning mengkele bali. Tegese kuwi wangkal. Asa terserah. Sampeyan ajeng ngarani napa monggo mawon sing penting kula mboten ajeng wani karo sampean. Ning kowe wis wani karo aku sarana kowe ngunek-unekke Kyai Prabu Ndarawati. Kowe nguman-uman karo Kyai Prabu Ndarawati. Kuwi natoni atine Baladewa. Yen kowe wani karo Baladewa tegese kowe wis wani mati. Yen kowe wani karo Baladewa tegese kowe wis wani mati. Aku ora bakal awal yen to menjabut nyawamu yen pancen kowe suwijining abdi wong ora bekti karo Bendara. Truk nyawa lho, Truk. Dur. Matur nuwun ya, Mas. Dapure. Lawan, jangan takut. Yes, tenang wae. Somong ra iso ngrampungi. Jam berapa iki? Jawa tak tenan lho, Gong. Ora ngisru-ngisru ngarep omong. Mereka apa kuwi? Cross. Wo. Nyeketan ewu Pamerke sing penting klip-klip. Sing penting kelip-kelip. Ana mutiara Kudu mutiara kuwi meng imitasi Petruk. Nun. Aku butuh karo Bagong. Bagong adik kula. Nun sewu. Nek perkara sampean belani karo rayine, kula yo belani karo adik kula. Ning kula pikir napa sing dingendikake Sinuwun Mandura utawa sing dikandhake Bagong niku kabeh nyata, kabeh ana buktine. Nyata ana buktine piye? Ndarawati kok taman pegebluk niku nek cara kula mokal kelakone. Tur langkung-langkung pustaka Jamus Klima Sada kok arep didadekke tumbal niku mongko nggo tumbal niku apik-apike mung dipendhem. Niku kula ora gathuk, kula ora mathuk, kula ora condong. Mula napa sing dikandhake Bagong niku kabeh kula hitung-hitung pancen bener. Sinuwun ngamarta aja nganti sisip maringaken pustaka Jamus Klima Sada. Nek nganti kleru niki mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Walah dalah yen ngono wis pidak jempol karo adimu kowe ngetek senggeranggon nebu sauyon karo Bagong. Lho niki adik kula. Ing nang rayu dunak-unekke kali Bagong kowe panjenengan ora trima. Apa meneh adik kula ajeng mang mateni sampean wis ngendika. Nek kowe ora gugu karo Baladewa, aku ora awel mateni karo kowe Bagong. Lah niki perkarane wis nyawa. Niki perkarane wis nyawa. Nek kula kelangan Bagong, kula lara ati kula. Kula ora duwe kanca dienggo gara-gara ya, Gong. Heeh. Rumangsane anggepe apa? Nyawa nggo dolanan. HP we mati do bingung golek cesdes. Apa? Cesdes. Cesdes ora. Oh jenenge Truk? Embo ora ngerti aku ora. Engko kandhani ya, Truk. Oh, engko nek bar perang. Ngono niku, kula saiki kowe bali yo. Bali pripun? Kowe bali yo kondo karo bapakmu. Kondo karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe, bapakmu ki wong melarat. Semar ki mengkere karo bangun pura kencana ki bapakmu ki gablek apa? Kon ngilo karo gitahe, kon nyawang karo cengele. Wong melarat karo bangun pura kencana ki bapakmu ki ora nyawang karo kahanane. Wo lagi. Gong, siap. Oke. Dadi perang tenan iki. Oh, aku tak bali. Lho. Nuwun sewu. Nek sampean ngunekke Petruk niku wong melarat, wong ora duwe monggo. Nek sampean ngunekke Petruk niku wong sekeng, wong sing mung derajate batur monggo. Nek sampean nyandak bapak niki selain perkarane. Gitu perkarane. Nuwun sewu. Kula ora ngajeni karo sampean mergo sampean ora tata krama karo Petruk. Arep Petruk nimping kawula cilik sampean kudu tata krama karo kula mergo sampean kalah tuwa karo Petruk, unggah-ungguh tata krama dienggo. Ning sampean wis ora nggunakake tata krama, sampean nggunakake bapak wong kere, wong gedibal, wong 17, wong elek nyolok mripat. Kula ora trima. Lho, wani aku Baladewa sing tawedeni apamu. Apa dimasamu aku wedi karo kowe? Nuwun sewu, Den. Derajat pangkat niku mboten wonten artine napa-napa. Sampean kali kula niku di mata Tuhan itu sama. Sing bedake mung derajat karo pangkat. Derajat karo pangkat sampean sesuk ora nggo ngadep ngersane sing gawe urip. Bapak niku ya padha derajate karo sampean.
Lha sampeyan aja ngece karo bapak. Bapak ki nek gelem dadi dewa niku derajate luwih dhuwur saka sampeyan. Kok sampeyan ngonekke bapak kere, bapak Gedi Bal 17, bapak wong elek ngelok mripat. Niku Sanghyang Bathara Ismaya niku kakangne Bathara Guru. Niku nek gelem urip teng kayangan niku pangkate luwih saka sampeyan, derajate luwih saka sampeyan. Kok sampeyan iso ngonekke Semar wong kere, wong Gedi Bal 17 wong elek ngelok mripat saka ndi? Saniki kula tak takon karo sampeyan. Sampeyan sadurunge dadi ratu niku uripe teng ndi? Sampeyan sadurunge dadi ratu niku uripe teng ndi? Sampeyan dititipke Demang Sagopa teng Widara Kandhang. Biyen upama Demang Sagopa niku bloko, Kakrasana enten teng Widara Kandhang, sampeyan pun mati dirajang-rajang karo Kangsa. Bareng sampeyan saniki urip dadi ratu kok karo kawula cilik kok ngidak-idak. Kok semangkean kok. Hah? Terus mulai pucet wong itu. Terus wae suarane terus nek kowe iso menang wah gleleng lho terus. Iya santai wae kok. Aja santai. Sing tenanan kok santai. Ha iya maksud iki alon-alonan wae yo. Kok tak takon. Saniki manggenahke pripun? Ajeng pripun kula manut? Petruk nek wis kaya ngene, wis ora wedi apa-apa. Kula agal ya wani, alus ya wani, padang ya wani, petengane ya wani. Iblis lanat. Mboten iblis niku tenan. Tak gawe saya mboro. Tak gawe saya mboro. Sapa sing cilik gedene sangkul kadetaning Baladewa nang boyong pustaka jamus miang jimat ilmu soto. Napa? Sapa sing cilik gedene iso ngukuli kadetaning Baladewa boyong pustaka jamus miang jimat ilmu soto. Piye, Gong? Sakuwi. Rasa suwate. Saya mboro perang ya. Sakuwi. Wis to, ora masalah. Engko sing maju kowe. Piye? Wani ora? Aku rada tratapan nek wedi ora. Nek wani kok wani karo sinuwun. Sampeyan ngunekke pripun? Tak gawe saya mboro perang. Sapa sing cilik gedene iso kuwi kaditaning Baladewa wenang boyong pustaka jamus lima soto. Oke. Semono uga aku. Sampeyan boyong pustaka jamus kelima soto. Manglangkai batange Petruk. Weh. Piye gelem ora? Moh kok aku ora. Aku mung tak omongke. Ben kowe cepet mati ndasmu kowe ora. Cepet mati. Dudu nang kene papane wong neter kadhe medal Jawi, kula dereke ndara medal Jawi. Yo. Jam bae rumah saya. Koko Prabu, wonten dawuh Bagong nantang kalian Koko Prabu. Lho, Bagong? Nah, kowe nantang aku apa piye? Nek sampean selo ora ana acara. Oke. Lho, nek pancen nantang karo aku ayo mengo ndene, madhep rene, aja madhep rono. Oh, siap. Padake wong loro saudon telu saurupan. Tak pikir-pikir tok sumbering perkara niku saka sampean. Lho, kok aku ngopo? Sampean nek ora negarane ketaman pegeblok tanah lamun nyilih pustaka jamus lima soto. Kenapa geblok ora kuwi dudu kuwasaning Kresna. Kuwi parenging sing gawe jagat. Mula aku ora duwe kuwasa nolak kalon pegeblok mau Bagong. Wis pokoke kula ngluputke sampean. Nek ana apa-apa Petruk nganti cilik lara gedhe tekaning pati. Ora ana wong sing tak incer selawane urip ana ing jagat kejaba mung Ratu Ndarawati. Lah yen kowe arep ngincer karo Ratu Ndarawati saiki sisan dirampungi. Oke. Padake wedi aku. Dirampungi cara piye? Kowe nantang karo aku sing tak wedeni apamu? Dudu nang kene papane wong Bandayuda. Ayo metu jaba. Piye? Metu jaba. Werkudara. Apa? Mbok iki tulung geceken ndase iki lho. Ana-ana kawan kok bingungke kaya ngene mau dijak tantang-tantangan bareng jak metu njaba kok emoh. Asli aku mau nemu njaba aku. Teng mriki mawon ditecer kadidene. Lho iki kratone. Lah sing ngomong iki alas ya sapa? Saiki tak takon, nek kowe arep mani karo Kresna iki gamanmu apa? Lho, wani. Wong niku ora nganggo Aji Jaya Kawijayan, ora nganggo guna kasantikan, sing penting wani. Lah nek cara jaman saiki perang nek ming paitan wani wae mesti modar. Mergo aku duwe pusaka. Lho. Ya nggawa. Lho, mesti tak gawa. Wong pusaka. Apa upamane? Senjata cakra. Aduh. Terus aku duwe Sekar Wijaya Kesuma. Kuwi yen tak
agem aku ora iso mati. Sono metu kono. Nggih, ngapunten men guyon sinuwun. Iya, ya aku ya ngerti watakmu kok. Nggih. Pun sinuwun kula tak nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Ngono nggih. Terus nek miturut kowe piye? Maju terus, pantang mundur. Mungsuhe Baladewa lho, Gong. Mungsuhe Baladewa, ora mung wong loro saudara saurupan padha karo awake dhewe. Mungsuhe Baladewa. Yo ngopo? Dheweke duwe pusaka. Oh ya ndek petrel. Petelku nek mungsuh nusakane Prabu Baladewa ki njur kepiye? Aku tak takon karo kowe kekuatane apa? Kowe iki nganggo iki ora? Nganggo. Tekan kene nganggo ndas. Tenan padake apa? Terus saiki aku njaluk iku bertekelmu carane piye? Nek cara aku ya, Tru. Semar iki apa? Semar ki bapak. Bapakmu apa bapakku? Bapakku ya bapakmu. Semar kongkonan anak berarti anak dipercaya karo bapak. Nek mestine sing dikongkon anak barep ya kuwi si Gareng. Heeh. Nek mergo bapak wis ora percaya Gareng, percayane karo Petruk karo Bagong, mula sing dikongkon Petruk karo Bagong. Terus nek kepercayaane bapak ki tok sepelekke, kowe mulih ra iso mboyong Pandhawa, kowe saiki tak takoni nek dadi Semar kowe gelo ora? Lah aku nek dadi Semar nek kongkonan anakku aku gelo. Nah, artine bapak ya kaya ngono kuwi. Artine Semar ya ngono kuwi. Terus iki piye? Baladewa diadepi. Kowe mung tak kandhani lho. Kowe iki mung tak kandhani. Sinuwun Mandura dawuh karo anak-anak Pandhawa. Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Tak tonton saka kadohan dawuh anak-anak Pandhawa kon nyekel karo Petruk. Mosok aku kon perang karo Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja. Lho, justru malah kuwi luwih gampang. Kok luwih gampang? Kowe bayi wingi sore. Sing bayi wingi sore Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Sena. Kok wani arep nyekel karo kowe? Aku wong tuwa kok wedi karo bocah-bocah. Wis kowe nek arep mulih-mulih. Mati wong loro, mukti wong loro, Tru. Oh iya, wis niat tenan iki. Niat tenan. Pokoke nek sing tekan kene sapa wae arep nyekel karo kowe, arep nyikara karo kowe, arep merangket karo kowe, diwaneni. Kowe iki menungsa udu kewan. Oh iya, iya. Ngono kok jireh ora. Lah kowe, Lho aku nek kowe wani aku ya wani. nek aku wedi, Aku ya wedi. Wong ora tau ndek pendirian to kowe. Aku wis kelangan pendirian kok, Tru. wah jan angel banget omong karo kowe. Ya ora usah omong. Lah kancane ming kowe kok ora omong karo kowe, omong karo sapa? Aku yo ngewoke kok. Terus saiki piye? Ngene wae. Kowe kok sing rembugan. Nek kira-kira kowe wedi perang, aku tak ning mburimu. Aku mergo nek omongan ki sok atos, mengko ndak malah ora prayoga. Dijak omongan apik-apik. Engko nek Antasena, Gatotkaca, Antarja ki tetep arep nyekel karo kowe, kowe ora usah temandang. Sing temandang. Kowe napa piye? Lho, Wani apa, Gong? weh. Aku ki aja kok menungso. Nek pancen pahitaku bener, Tru. Aja kok jamak lumrahe titah. Dewa mudhun wae aku ora wedi. Gong, cangkeme sing apik. Nek dewane mudhun tenan piye? Wani tenan apa? Wah, iya. Ayo. Ya aja. Aja kok menungso. Demete aku ora wedi. Ganti demit. Mau dewa kok saiki ganti demit. Sok ketrucut ta cangkemmu, Tru. Engko nek Bathara Antarada medhun tenan, Bagong wani karo dewa banjut kowe modar tenan aku. ayo. Ning wani tenan. Wani tenan. Aku tak tengok nang mburimu nek kira-kira aja ora kena jak guneman, aku disasmitani, Tru. Jawilen tak sikate kabeh. Wah iki senengku ngejakku iki nang kene iki. Asli lho. Asli, rasa kuwatir. Ngapusi wak kepruk watu siramu. Beres. Aku tengok nang mburi. Ya kene, tengok mburi kene kok nek ana sing teko tak jai rembugan apik-apik nek kira-kira ora kena kowe tak jawil kowe sing temandang karya. Siap. Asa kuwatir ala dene mantan gendro terminal. Name mungsuh anak-anak Pandhawa wis pira banggane. Tengok mburi kene kok. Oke. Teko tenan lho, Gong. Jaman aku tak udut sik. Ya. Antasena kecil. Iya. Ora usah sumbar sik to sing dadi nyatane sik. Ora usah kuwatir, santai wae pokoke atimu digawe tentrem omongan sing apik nek kono ora iso jak omongan sing apik-apik langsung aku tok jawe lak sikate saka kene. Ya. Ngomong apa Bagong? Takoke, Gong. Aja bloko lho. Ya.
Ndoro Antasena tak keprok watu ndasmu lho Ndoro wis. Engko nek wis gelut wae. Oh iya. Mboten omong napa-napa. Ndoro Antasena ngaturaken bekti nggih Den. Ya tak tampa Truk pangestu tamanono ya niki sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Ora wong mriki ajeng napa? Kowe tak takoni jujur karo aku ya Truk nggih. Kowe wani karo Sewu Mandura ya. Nun, kowe wani karo Sewu Mandura. Lho nggih. Nganti Sewu Mandura nganake sayembara perang. Bener apa ora? Leres. Kowe arep ngleboni sayembara perang tegese kowe wani karo Sewu Mandura. Nggih. Tripura Dewa Narpati duwe nareswara Kresna kalanggung tresnani marang Diabanon Jinawi waladal gugu karepe dhewe. Waduh Petruk kantong blasa nyas Maranata Mandura Prabu Baladewa. Saya ngirani Maranata Mandura Prabu Baladewa Petruk. Kowe mbubarke lancur-lancur Pandhawa. Nata Mandura ora minggat gretel nenggala jeblok cacamu. Bos. Aduh kesuwen. Walah ora ngerti siwun Mandura kok duka tenan. Petruk kantong bolong ora minggat saka negara Ngamarta gretel nenggala jeblok ketemu slonong. Nenggala gedhe banget metu. Murup sak obor pucuke. Iki nek ora mulih neng Karang Kadempel modar tenan aku. Aduh. Gong. Delok ngapura ya Lek. Aku lali nek ngejak kowe Gong. Monggo kowe nek mlaku pupumu mlicet. Kowe seneng ya nek aku modar. Aku iki takon kok, takon. Kowe iki sing ora ngematke karo kahananku. Perang dialem-alem kok bareng melayu kok aku ditinggal. Baladewa nesu. Ah iya aku ya weruh. Petruk kantong bareng ora minggat saka negara Ngamarta gretel nenggala ndasmu. Kowe klepat melayu aku bingungi jajake arep ndelik nanti iki. Terus nyengklak ojek aku. Ngojek? Walah mesa ora slamet, Truk. Tukang ojek montore Yamaha 75. Terus wah wis suarane mbrebeki wong sak desa mlakune ming 20. Mengrinding nganti diselip Baladewa. Untung ora konangan ya kok. Aku iki bejane nang kono kuwi upama ngerti aku ngojek Baladewa ngerti omah ya iki Bagong dadak ngojek barang modar sak tukange ojek. Ah iya. Loloi nenggala. Alhamdulillah selamat tekan kene aku terus. Iya syukur. Iya iki. Ayo mulih saiki nyemelangi tenan. Nek ora mulih cilaka tenan. Nah aku nek mbangane mulih lu wong modar kok, Truk. Nah aku lho mergane ngene. Hitungane kowe nek wirang kuwi selawase urip wirang, Truk. Mergo wirang kuwi ora bakal iso ilang. Nek konangan perkarane utawa kelingan perkarane wirang kuwi cukul meneh. Mula nek wantri manut aku lu wong mati mangane wirang. Oh ya kok. Ah iya. Kowe bali wirang ora iso nggawa para Pandhawa karo pustaka Jamus Lima Sada. Isin ta kowe? Isin. Kuwi kok mbok wis kelet pirang taun kene ana tangga teparu. Alah Petruk biyen tau dikongkon bapakne ra iso ngrampungi gawe. Kowe lara atimu. Isin. Mula nek manut aku lu wong mati. Nek mati aja sumelang, mati iki dipirang 3 perkara kok. Apa wae? Mati utama, mati madya, mati nesta.
Mati Utama iki matine wong labuh bebener. Wis mati utama, pokoke nglabui bebener. Kuwi mati utama, kuwi cinadang swarga pethuke widodari. Oh iya, Gong. Mati madya kuwi disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka gumantung perbuatane ning alam donya. Nek mati nista, matine wong lalu. Kuwi ora entuk papan, ora entuk ditampa Gusti, sok maning ngramyang manggon ning ngebuk, manggon ning kayu, watu, pendak malam Jumat kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Oh iya. Mula nek cara aku bangane mulih terus kae terus. Iya, Gong. Nek terus ki pokoke aku matine mati. Nestra. Utama Nduk. Kleru kata-kataku. Ya. Mati utama rasa kuwatir. Ngono ya Le. Kok ngapa? Kowe majuani ra kok. Aku cecok ora. Aku trimo ora mati apa-apa. Ora mati ora mati utama, ora mati nista. Terus pengenmu hidup. Nek kowe kepengin nglakoni mati utama ya lakonono. Nek cara aku wong sing dikongkon kowe aku ning pengikut. Wis. Kiko, dompetku iki kekno bojoku. Terus aku pamit no sisan nek ora bari 3 dina kok nyelameti tekan 1000, berarti aku mati. Wis ikhlas, ora ikhlas ngopo? Wong tak niati nglabuhi bapak kok. Sip ngono kuwi sing tak karepake. Kok nek pomo kowe mati ora remuk, isih ana kuwandane kukupen kuwandaku ya, Gong. Dirukti sak tataning panembah. Di kan ya buntel sarung ya. Wis. Ya mori kok ya. Heeh. Ning nek kowe remuk, wis rasah digoleki, pokoke aku dianggap mati ngono wae. Ya. Karo pesen kendaraanku L300 kae. Dol. Kae mesine trontong ta, Tru? Heeh. Popahyu. Wis pokoke disadol-dol engko dienggo ngragat anakku sekolah. Oh iya, soal iki arep semes-semesan. Apa, Tru? Kuwi lho, akhir pelajaran lho. Semesteran. Semes-semesan. Oh, semesteran. Wes karo titip bojoku ya. Oke. Dijapi ra? Rasah. Kok niate dijapi ra. Aku ya rada sir. Iki senengane sapa-sapa kon lho. Arep ngalup sak penake dhewe. Karo golekno gaman, Gong. Oke. Nyo. Kok graji iki piye? Apa? Bendo. Oh iya. Polinggis. Oke. Ya. Maju ana, Tru. Tak dongak-dongake wis lepas sopanane jembara kubure. Dengkulmu mlocot ora. Wong karuan aku mati kok. Wah, musuh Nenggala ya sida mudhar tenan kowe. Ayo, Amasra Mrata, Jawrata imbang yen padha-padha. Iki bendoku sinuwun mangkura ajangi jembar legane atiku. Wah! Wah, Petruk nyoto pancen kendel tenan. Petruk pancen kendel tenan. Wani napai kridane nata mantura Prabu Baladewa. Monggo aku nggawa Kyai Nenggala. Iki pusaka negara Mantura. Ora usah ngomong. Mak bengok ora. Petruk teng mriki wis rago tekaning mati. Walah dalah wis ladalah apa. Nyatane wani-wani tenan to. Iki Kyai Nenggala amake Gunung Jugruk Segara Asat. Lha lah, iki tau nggo nyolong degan ping 3 ragonangan. Ya. Padha ambuhe. Walah dalah. Sayange Maranata Mantura Prabu Baladewa. Sayange Cek Maranata Mantura Prabu Baladewa. Petruk Taman Nenggala jeblok dadamu. Mantap.
Jaya Bala Pandhawa ya gumulung mangung siring sata kula tambah hongke surukati sewu-sewu kalapatanipun ingkang raka kedah wadana Yayi dene kula ngantos boten saged angendhakaken kamurkanipun Koko Prabu Mandura wekasan Koko Prabu Mandura mentala ninggalaken Petruk Kanthong Bolong Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracundang kuntal kaprapal Yayi kula nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah dene kula ngantos mentala ngindhangaken Petruk Kanthong Bolong krana Petruk sajaipun sampun ngina dhateng pun Baladewa Petruk saya ngilani dhateng Nata Mandura Prabu Baladewa wekasan Petruk kula tamani Kyai Nenggala kendhang kapracundang kuntal kaprapal Koko Prabu wonten dawuh mestinipun boten mekaten lampahan ingkang kedah kelampah jernyatanipun Petruk menika tasih pana kawan paduka piyambak Petruk menika estunipun namung keladuk gecul remen ulah sembranan dhateng sinten kemawon miwadene paduka teka lajeng tumuli duka kados mekaten wekasan ngantos boten saged dipun selaki paduka Koko Prabu Mentala ngindhangaken kaliyan Petruk Kanthong Bala nggih kula nyuwun pangapunten Yayi menawi para Pandhawa mboten dados menapa namung sakmangke kuwatos sing manahipun ingkang rayi ngamarta menawi Kyai Semar ngertosa lampahan menika tumuli murina sinten ingkang saged angendhakaken kamurkanipun Kyai Badranaya kula suwun maduka Kanjeng Koko Prabu keparenga sakmangke paring pepadhang dhateng lampahan menika Yayi kula wonten dawuh samangke ngaten kemawon panci kalapatan menika dumunung dhateng kersanipun Koko Prabu Mandura nanging kula ugi kedah tanggel jawab jernyatanipun kula ingkang dipun belani dening Koko Prabu Baladewa kula suwun maduka Yayi Prabu keparenga amaringaken pustaka Jamus Klima Sada dhateng ingkang Raka Indrawati mangke menawi pusaka menika sampun kula ginakaken maluyakaken negari Indrawati satemah waluya nirmala temah jati jati temah mulya wangsul kados wingi uni tumuli pusaka badhe kula kunduraken lan kula ingkang badhe mbudidaya ngupadi dhateng Petruk Kanthong Bala Koko Prabu pangandika paduka menika menapa kepara saestu menapa kula nate dura kaliyan kadang-kadang para Pandhawa kula kinten kula mboten nate dura kaliyan menapa ing sampun kula aturaken menawi tetila mekaten Koko Prabu dinten sakmangke monggo pustaka Jamus Miyang Jimat Klima Sada kula aturi nampi nanging menawi sakmangke Koko Prabu sampun kepareng paring pepadhang tumraping negari Ndrawati sarana pustaka tumuli kula aturi ngunduraken wonten negari Ngamarta badhe kula boyong dhateng Karang Kadempel lan Koko Prabu ingkang sagah ngupaya wonten pundi dunungipun Petruk inggih kula sagah Yayi matur sembah nuwun tanpa pepindhan nanging ngaten tumuli kaparingna Koko Prabu kapitan lenggah wong negari Ngamarta lan rumiyin sik to kok aku tok kon lenggah ning negara Ngamarta ki njur nalare piye mongko aku kuwi nderekke Si Adi Prabu ning negara Ngamarta sampun ngantos sakmangke Kyai Prabu Darma Kusuma menika mboten pitados kaliyan ingkang Raka Indrawati Koko Prabu kula anggep dados tanggelan sekedhik kemawon mangke menawi sampun padhang lampahan negari Ndrawati tumuli kula wangsul ngunduraken pusaka nganti Koko Prabu kondur dhateng negari Mandura ngono inggih ya yen panjenengan mengono pun kakang mung kari manut Yayi tumaturi kula maring-maringaken Koko Prabu semonggo kula aturi nampi Koko Prabu tresna sinayang mangkula mitonaken Dewi Kramanila
iki aran pustaka Jamus Klimasada, iki panguripaning para Pandhawa. Pandhawa koncatan pustaka Jamus Klimasada, wong kang bakal gawe seraning para Pandhawa angel mijet wae ranti suwe banyu sinaring. Pusaka iki ing dadi jalaran nggonmu bakal kasembadan panjang kamunggir Dewaning Rat. Waduh, Bapak Penemban. Upami pantes lan menika mapan wonten negari kemawon tertentu paduka kula yasakaken pepanggungan. Umunten kula sembah kaping 1000. Anggen paduka sampun ngrancakaken gegayanipun ingkang putra pun Dewaning Rat. Durung paripurna gegayuhanmu. Ayo, sirmu pi aku mingkari manut. Kula badhe jarak madosi negari Ngamarta. Gandeng pusaka sampun wonten asta paduka Bapak Penemban. Kula madosi para Pandhawa badhe kula bondo tanganipun kula krincung sukunipun. Nai Pandhawa sampun kula tingkes. Kula nyembadhi lenggah dampar negari Ngamarta. Ayo tak derekake ngger anakku cah bagus. Anak Prabu kaya bubar perang. Ih, Penemban. Kula sampun pinanggih kaliyan Arjuna. Sabanjure piye, Bapak Penemban? Kula nyuwun prisa. Pusaka menika nyata menapa mboten? Ketitik nadyan Pandhawa sampun koncatan pustaka Jamus Klimasada nanging kadidayanipun Janaka tasih ngedapi-dapi. Ingkang putra kawon tanding kaliyan Janaka minggira tak tandangane kowe ngopo wujudane Janaka. Raden Janaka sapa? Begawan Dewa Kahana. Aku wong tuane Dewaning Rat kowe sing ngidra pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Dasar kepara nyata. Mbok balik apa ora balik tak nggo gatheng siramu tamu dadi kuwanda kowe. Janaka ing kasinggihan Koko Rabu. Bleduk mangampak-ampak lebur kasaputing angin. Tak kira kerai banteng karo macan lah kok siadi katone Bandayuda. Kasinggihan mekaten. Mungsuhmu sapa? Prabu Dewaning Rat. Kaliyan Begawan Dewa Kahana. Larah-larahe piye? Krana Begawan Dewa Kahana ingkang ngidra pustaka Jamus Klimasada. Lho, kok ora tak rebut? Nyata digdaya sekti kalintang jayaning perang. Wis kecekel gong sing nyolong pustaka Jamus Klimasada. Wis kecekel kok. Wis. Nang polsek endi? Urung nang polsek endi ning. Wis mungsuh Ndara Janaka. Lajeng kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu Arjuna wonten maring adawu. Pancen bener kang dadi ucaping Syadi. Pun ngakang wae tak kira ora keduga mungsuh Dewaning Rat utawa Dewa Kahana. Kepareng paduka yo golek jago yayi dateng pundi wis to manut pun ngakang.